Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد, para rawuh, para sederek yang kula hormati, puji syukur ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala dalu niki taksih dipun paringi sehat selamat waras bergas akas mawaline taksih saged lenggah sareng ngaos niki jane anggar mboten kemutan kewajiban niki mending suka turu jane kemutan kewajiban. Bismillahirrahmanirrahim. Kula lajengaken faslun utawi ikilah pasal bab iki, bab yahrumu ngalar rajuli. Iki bab hal-hal yang diharamkan untuk laki-laki. Niki pun bab haram-haraman. Bismillahirrahmanirrahim. Min istimali haririn. Bayane gunakake istimal istimali haririn. Bahasa Indonesia ini ku nganggo sutra. Sifrin ministi maupun istiomalin haririn nganggo sutra sing murni sifrin lan pepaes wahuliyin lan pepaes emas nakdin lan perak wamaya tasabbaha lan saking nyerupani binisai kelawan pira-pira wong wadon. Bab menceritakan tentang haramnya memakai sutra, memakai perhiasan emas, perak, dan berpakaian menyerupai wanita. Bismillahirrahmanirrahim. Akhroja lan cerita ake sopo Abu Dawud, Imam Abu Dawud wan Nasa'i. An Aliyin radhiyallahu anhu ra'aitu ningali ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi akhoza ngalap sopo Kanjeng Nabi hariron ing sutra. Fajangalahu moko andade ake sopo Kanjeng Nabi ngan yaminihi saking asto tengene Kanjeng Nabi wazahaban lan ing emas. Fajangalahu moko andade ake sopo Kanjeng Nabi ngan yasarihi saking asto kiwene Kanjeng Nabi. Sumakola kemudian dawuh inna hadaini utawi ikilah loro emas lan sutra iku haramun haram ngala zukurin ingatase mas-mas ngala zukri umati ingatase mas-mase umatku ingatase wong lanang ya mas-mas wong Banyumas kan mas nih mas nyuwun mas kan itu mas orang laki-laki diharapkan memakai emas perhiasan emas lan memakai pakaian yang berbahan sutra murni niku memakai menawi menyimpan boleh tapi yang di
enggak boleh niku memakai, dan itu untuk perhiasan kados gelang, kalung, ali-ali niku mboten angsal. Wa hakimulan critake sapa Imam Hakim. Man utawi sapa wong la bisa kang nganggo sapa man arha al-harira ing sutra fid dunya ing dalam dunya lam yalbashu mongko orang nganggo sapa man ing sutra fil akhirati ing dalam akhirat. Man utawi sapa wong saripa kang ngombe sapa wong al-khamra ing khamr fid dunya ing dalam dunya lam yasrabhu mongko ora bakal ngombe sapa man fil akhirati ing dalam akhirat. Iki ancamane kados niku nggih, barang siapa yang memakai sutra di dunia maka tidak memakai sutra di akhirat. Barang siapa yang minum khamr di dunia maka tidak boleh minum khamr di akhirat. Waman utawi sapa wonge syariba ngombe sapa man fi aniyati dhahabi ing dalem wadah emas wal fiddati lan perak lam yasrob mongko orang ngombe sapa man biha kelawan emas wadah emas lan perak fil akhirati ing dalem akhirat. Terus gelas emas perak utawa mangkok piring emas perak mboten angsal nggih dinggo nggih ngombe utawa nggih mam. Sumakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi libasu ahlil jannati utawi sutra niku pakaiane ahli surga. Ayil hariru tegese niku sutra. Wasarobu utawi omben wasarobu ahlil jannati utawi omben-ombene ahli surga. Ail khomru tegese arak. Wa aniyatu ahlil jannati utawi pira-pira wadahe omben-ombene utawa panganan ahli surga. Ae aniyatun nakti tegese pira-pira wadah emas lan perak. Wadah omben-ombene wadah omben-ombenan mamel teng surga niku emas lan perak. Wasaikhoni lan critake sapa Imam Abu Bukhari lan Muslim. La tal bisu ojo podo nganggo siro al harira ing sutra fa innahu mongko setuhune kelakuan satuhune fa innahu mongko satuhune sutra iku min labisahu fid dunya min labisahu fid dunya lam yalbashu fil akhirah. Barang siapa yang memakai sutra di dunia tidak akan memakainya di akhirat. Waro walan cerita akeh sapa An-Nasa'i Imam An-Nasa'i qala Ibnu Zubair man labisahu man utawi sapa wong labisahu kang nganggo sapa man hu ing harir sutra. Terus kelingan Pak Harir nih. Harir sutra nih. Fitunya ing dalam dunya lam yadkhul mongko ora mlebu sapa man al janata ing surga. Niku nggih. Karena surga napa sutra niku panggon klambine anggon-anggone wong teng surga. Emas perak niku pepaes utawa hiasane wong teng surga. Terus arak atau khamr niku omben-ombene wong teng surga. Terus napa mali wau wadah emas perak niku juga teng surga. Terus niku diharamkan untuk umat Kanjeng Nabi nganggo teng dunia sing khususnya untuk laki-laki niku wau sutra emas perak.
Qala Allah Ta'ala, dawuh sapa Allah Ta'ala, walabisuhum utawi penganggone ahli jannah fi ha ing dalem jannah iku harirun sutra. Lan critakake sapa Imam Ahmad wa Syekhoni lan Imam Bukhari Muslim wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah an Umar radhiyallahu anhu innamayal basul harira fid dunya malla khalaqalahu fil akhirah innama satemene barang innama satu hune barang yal basul harira nganggo ing sutra fid dunya ing dalam dunya sapa man wong la khalaqo kang ora ono bagian iku maujud lahu kademan fil akhirati ing dalam akhirat karena pun nganggo neng dunya niku emas perak sutra mongko mboten bakal kebagian jatah teng akhirat maksudnya kata niku wal bazariyu lan critakake sapa al bazar imam bazar an Hudzaifah mauqufan hale rupa hadis mauquf man utawi sapa wong la bisa kang nganggo sapa wong tauba haririn ing panggonan ing nganggon sutra ilbasahu bakal nganggo ake sapa Allah Gusti Allah ya sauban ing penganggon minan nari saking neraka yauman ing dalem dina laisa min ayamikum kang ora ono opo dina iku walak saking dinane ira kabeh walakin angin tetapine min ayamillahi ta'ala atiwali kang suwe hukumane utawa Gusti Allah ngancam barang siapa yang memakai pakaian sutra di dunia maka akan dipakaikan pakaian dari neraka nopo dalam hari-hari yang terasa sangat panjang rasanya niku suwe banget gitu ning ora rampung-rampung dinane wis nganggo klambi geni tapi mboten rampung-rampung pun wa Ahmadul lan critake sapa Imam Ahmad la yastami'u ora kenang la yastamti'u ora kenang alap bil hariri kelawan sutra man mayarju wong kang ngarep-arep ayyamallahi ing pira-pira dinane Allah aliko ahu wa hisabahu tegese kepanggih kali Gusti Allah lan mongso hisab teng-teng napa teng akhirat kepanggih kali Gusti Allah masuk teng surga maksudnya ini. Wahua lan cerita ake sopo Imam Ahmad mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fala yalbasu hariron wala zahaban man utawi sopong ka man utawi sepowong kana kang ono sepowong iku yu'minu iman billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan hari akhir fala yalbasu mongko orang nganggo al hariro orang nganggo sapa wong al harira ing sutra wala dhahaban lan orang nganggo ing emas iku tambahan iki wanasa iyu lan critake sapa minan sai anna rajulan sak temene wong lanang iku kodima teka min najrona saking negara Najran ila rasulillahi napa ngadep marang Kanjeng Nabi. Wa alaihi hale iku tetep ing ngatasé rajul khatamun utawi ali min zahabin saking emas. Wa arada mongko mengo nganggo saking rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Rasul innaka satuhune sira iku jiktani nekani sira ing ingsun. Wafiyadika hala iku tetap ing dalam tangan iro
jamrotun utawi mawa min narin saking neraka. Terus ali-ali suatu ketika Kanjeng Nabi ditekani laki-laki saking Najran daerah mereka lagi Arab. Nabi yang pakai niku nganggo ali-ali emas kados niku. Kanjeng Nabi mengo terus dawuh, kue ali-ali nerika sing sekang emas, kue anu bambane neraka kados niku. Bambane mowo, mowo niku bambang bamba neraka. Wa muslimun nceritake sepeng muslim annahu satu gune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ra'a ningali sapa Kanjeng Nabi khotaman ing ali-ali min dhahabin saking mas fi yadi rajulin ing dalem tangane wong lanang fanazahu mongko nyopot sapa Kanjeng Nabi ing ali-ali wa tarakahu lan buang Kanjeng Nabi ing ali-ali wa qala lan ngucap lan dawuh sapa Kanjeng Nabi ya midu ahadukum nejo sapa ira kabeh ila jamrotin minarin marang mawa saking neraka bamban neraka fa yaj'aluha mongko andadekake sapa ahad ing mawa bamba fi yadihi ing dalem tangane ahad fakila mongko diaturake lirojuli marang wong lanang badama sakwise barang dahaba yento tindakan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khud cuku osiro khotamaka ing aliali iro ing tafi ngalap manfaat bihi kelawan aliali fakola mongko dawu sapa rajul wong lanang wau niku wallahi demi Allah la akhazuhu ora arep mendhet saka ingsun waqot tarahu kale teman-teman wis mbuang saka Kanjeng ing ali-ali saka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah niku cerita riwayat ni Kanjeng Nabi nate kerawuhan wong lanang sekang Najran niku nganggo ali-ali Kanjeng Nabi nyopot ali-ali niku terus dibuang. Karena ali-ali niku bambane tumrape wong lanang nganggo ali-ali emas niku dados bambane neraka. Wal Bukhari ulah nyritakake sapa Imam Bukhari. Lana nglaknati sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mukhnithina ing pira-pira wong kang napa niki nari-nari minar rijali saking hale tetep saking pira-pira wong lanang wal mutarajilati lan pira-pira wong wadon. Oh, wong lanang kang nyerupani wong wadon minani saya saking wong wadon. Wal awalu utawi lafal kang awal iku jamu muhanithin bifathin nuni iku jamak muhanith bifathin nuni kelawan fathain nun wa kasriha lan kasrain nun wa huwa utawi muhnith iku man wong fihi kang iku tetep ing dalem man al inhinasu utawi sifat wadon ae atakasuru tegese napa niki sih wat tasanni lan mlakune nyerupani wong wadon ing dalam pakaiane lan mlakune ngoten niku nggih. Kama kaya dene barang taf'aluhu kang lakoni ing ma
sopo anisa'u wong wadon, wong lanang berpakaian lan bertingkah pola utawa tingkah laku seperti wong wadon niku mboten angsal haram ten mriki. Wa illam senajan ora, wa illam yafali, wa illam yafalan senajan ora nglakoni sapa man al fakhisata ing laku ala al kubro kang gedhe. Nah nyerupani wong wadon dalam hal berpakaian, dalam hal bertingkah laku niku mboten angsal. Senajan tiyang niku mboten nglakoni dosa gedhe kados niku. Warsani utawi lafal kang kaping pindho iku al musabbihatu. Pira-pira wong kang nyerupani minan nisa saking nisa birijali kelawan wong lanang. Wa Abu Dawud lan critake sapa Imam Abu Dawud wan Nasa'i sakulan Imam Nasa'i. Langanang laknati saka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-rajula ing wong lanang yalbisu kang nganggo klambi. Kang nganggo sapa man lisatal mar'i mar'ati. Kaya penganggone wong wadon. Wal mar atalan ing wong wadon ya tal basu lipsatar rajuli kang nganggo klambi kelawan penganggone wong lanang. Terus wong lanang nganggo klambi kaya wong wadon mboten angsal. Wong wadon nganggo klambi kaya wong lanang itu juga mboten angsal. Den laknati kalian kanjeng Nabi ngang wong lanang ngau kelambi seperti utawa nyerupani kelambi ni wong wadon mboten nang dilaknati. Wong wadon ngau kelambi nyerupani kelambi ni wong lanang juga dilaknati. Wato Broni ulang cerita kesemim abto Imam Tobroni enam roatan satu gune wong wadon iku marot liwat ngala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liwat ing sandinge kanjeng Nabi mutaqallidatan hale nopo sih niki nyengkelat kausan ing jemparing panah. Faqala mongko dawus langanallahu sapa kanjeng Nabi langanallahu muga-muga nglaknati sapa Allah Gusti Allah almutasabbihati ing pira-pira wong kang nyerupani minan nisa'i kang tetep saking pira-pira wong wadon birijali kelawan wong lanang. Kaitane bau niku nyerupani wong lanang nyerupani wong wadon nyerupani wong lanang. Wa Abu Dawud lan critake sapa Imam Abu Dawud. Wa utia den tekani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi muhanithin kelawan wong lanang kang nyerupani wong wadon. Qad khuduba kang teman-teman macar sapa wong niku ya dehi ing tangan lorone wong nganggo pacan iki kitek. Wa dijlai hilang sikil lorone wong bil hinai kelawan pacar. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa kanjeng Nabi ma balahadha iki apa atus niku nggih iki apa utawi tingkah ira qalu mongko padha ngucap ya tasabbahu bin nisa'i nyerupani sapa muhanis kelawan pira-pira wong wadon fa amara mongko perintah sapa kanjeng Nabi bihi kelawan wong niku fana fa mongko buang ilal baqi'i maring tanah baki. Dados niku kiteke sing tengkuku kali tengkuku tangan kali sikil niku kendi buang. Wong lanang kitekan kan jerupani
wong wadon utawa wong lanang livenan sama seniki nggih wong lanang nganggo kudung misale sing nyerupani wong wadon maksude nggih ketok-ketoke nyerupani wong wadon niku mboten angsal niki wa hukia wonten hikayat Nganil Qutbi Abdul Qadir Al-Jilani saking Syekh Kutub Wali Kutub Abdul Qadir Al-Jilani Anahu satemene Abdul Qadir iku ngatosa ngelak fi bati siya hatihi ing dalem kahanan ngumbara utawa lelungan merantau Faro'a mongkon ningali sapa Abdul Qadir Syekh Abdul Qadir inaan ing wadah min fiddatin saking perak mu'alakon kang digantung fisamai ing dalem ing langit fa'udliya mongkoden ngulurake ngalahi ingatase ngab Syekh Abdul Qadir fisahabati ing dalem mendung wasaminga lan kurungu sopo imam sopo Syekh Abdul Qadir sautan ing suara dahilaha ing dalem jerone mendung Isrop ngombeo siro yang Abdul Qadir he Syekh Abdul Qadir Kod abah nalaka teman-teman menangake memperbolehkan ingsun ing siro Al-Muharramati ing bira-bira perkara haram Faskot namong lan Nopo niki Gugurake ingsun Ngangka saking siro al-wajibati ing bira-bira kewajiban Fakola radiyallahu anhu Dawuh sopo Syekh Abdul Qadir Ijtanibna ngedoho siro ya mal'unu hei wong kang dilaknati lastu apa ini akramanallahi min nabiyihi muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa innahu lam yaf'al lahu syai'un min dalik Terus niki hikayat suatu ketika Syekh Abdul Qadir dalam apa, perjalanan tirakat nih lelungan melalang buana niku piyambake ngelak wonten ningali wonten wadah ombe saking perak digantung neng langit terus wonten mendung wonten suara kon ngombe kali wadah niku Kanjeng Sen niku paham bahwa niku mesti setan karena Gusti Allah niku mboten napa nggih Gusti Allah niku mboten bakal mencabut larangan sing sapundi durunaken dumateng umate Kanjeng Nabi kon niku wonten perintah kon ngombe dan niku memperbolehkan sing wawane dilarang niku mesti setan Pun ahaduhuma utawi salah sijine perkara annahu iku satuhune kelakuan yahrumu haram ngalari jali ngetese wong lanang apa istikmalul hariri nganggo sutra wamalan barang aksa ruhu kang akeh-akeh emang apa ne wasnan timbangane iku minhu tetep saking napa sutra la zuhuron ora ketinggalan ala piti khadhihi lan senajan kelawan agawe sutra pitonatan ing rangkepan wabiftirosihi lan gawe lemek hiklawan gawe lemek hari bila hailin kelawan tanpa aling-aling awit tihodihi utawa agawe harir sitron ing tutup wakada lan kaya mengkono-mengkono tazinu utawi maes-maes albuyuti pira-pira umah wal masajid lan pira-pira masjid bihi kelawan harir
au bisuratin utawa kelawan gambar wa bighairi halan kelawan liyane harir lan sutra lan kelawan liyane kha napa sini iki harir lan sutra iku makruhun dan makruhaken wakar hariri lan iku koyo sutra al musafaru utawi napa sini iki kain kang di wal mungasfar lan kang den celup dados niki wau sing haram niku nganggo sutra iki haram nganggo sutra ing atase wong lanang juga dilarang juga napa nggih tapian utawa lemekan sing tanpa aling-aling sajadahan nganggo sutra nggih mboten angsal rangkepan nganggo sutra nggih mboten angsal sutra sih kata sepundi Pak kula mboten ngerti kula bener yang nate kata selo sutra kan niku bahane saking ular niku nggih anu napa entunge ular nggih entunge ular sutra niku sing di napa dipintal istilahnya nggih diulur-ulur niku terus benang terus dijahit ditenun terus kain niku dirasa nggih pancen regane larang sih wong anu ngoli ngrumati ulere ben niku larang wis larang ora uli niku biasanya sing napa sing kongang utawa saged tumbas sing wong-wong sing mriku lan kain sutra bon kelola sing akan farangun utawi iki lapang pangan Laulam lamun ora yajid nemu sapa wong yajid rajulu nemu sapa wong lanang illa thauba angin pakaian illa thauba haririn nanging pakaian sutra lazimathu mongko wajib ing rajul as-shalatu apa as-shalatu salat fihi ing dalem harir Kola mengkodawu sopo al-asnawiyu imam asnawi Yalzamu wajib opo kot'u mazada Opo kot'u motong ma barang Zadakan ngelewihi opo ma Minal hari saking sutra Ngalakodril ngawrati ingatase ukurane ngorat Ilam yang pus senejan orang ngurangi apa nugel ak suro aksaru min ujroti saubi kang lebih akeh saking regane pakaian wayukod damu lan den dingin akeh apa asaubu pakaian al mutakod jisu kang kena najis ngalal hariri ing atase sutra fisatil ngorote ing dalem nutupi ngorot fiwari sholati ing dalem liane sholat ketika kepaksa nah ini ketika kondisi terpaksa nopo istilahnya tidak ada pakaian sama sekali kecuali sutra niku pakaian sutra niku pada sholat tapi mboten wonten sarung sama sekali kecuali sutra. Nah niku boleh. Tapi syaratnya mung cukup mbok nutup sing nggo nutup ngorat tok.
Berarti antara wudel lan dengkul tok. Ketika yang lebih wudel karo dengkul niku luwihane kudu diketok kata niku nggih. Niki teng Imam Asnawi dawuh kados ngaten. Arep salat mboten wonten sarung, mboten wonten kelambi, anane mung sutra niku sing resik nggih sing suci. Begitu mun bebet, dibebet nah ternyata luwihi dengkul. Nglembreh duwi apa kempol. Nah niku luwihane niku kendi ketok. Nah niki terus lajengipun yukadimu sawbul mutana jisu nganil hariri fi satril ngoroti fi wiri sholat. Nah di luar kondisi sholat niku lebih disitakan milih kelambi sing kena najis daripada nganggo kelambi sing sutra niku. Terus kon lebih milih, kon milih nopo ngene lebih disitna milih pakaian najis daripada pakaian sutra. Atas niku. Di luar sholat maksudnya ini. Namun ketika di dalam sholat, ketika Arab sholat, wau niku Arab sholat, lengkap lambi babar belas, wontene selembar kain sutra niku, nggih bebedan, nggih sarungan ternyata sing oleh niku sing ditoleransi mung sebatas nutupi ngorat berarti antara wudel kali dengkul. Nah lewiane niku kendi ketok. Niku di dalam sholat. Ketika di luar sholat, niku lebih mengutamakan pakaian yang kena najis daripada pakaian utawa bahan sing pakaian sing bahannya sutra niku. Wayah rumulan haram opo inzalu nglembrehake. Inzalu saubihi nglembrehake penganggone wong. Au izarihi utawa sarunge wong. Ngan kabaihi kang nglewihi saking kemiren lorone wong. Kemiren iku apa? Entontro, entontro. Bikos dil hulaya iklawan sejo agak-agakan. Wa illa lalamun ora kuriha mongko den makruhake. Tentu haram juga niku nganggo sarung ngelewihi entonto tapi dengan gagah-gagahan maksudnya nglembrehake sarung utawa klambi ngan kabaihi saking kemiren lorone wong bikos dilukulai kelawan sejo agak-agakan gagah-gagahan ngujak nglembre nglarak klambi nglarak klambi utawa sarung kon katon gagah misalnya ku gagah-gagahan kemelindi-kemelindian niku diharamkan. Wasanihima lan utawi kaping pindone ana usatuhune ana us piro sanihima lan kaping pindone tamihatan nahu iku setuhune kelakuan ya harum haram ngalahi ingatase wong wong lanang apa istimalu kuliyi gunakake pepaes da istimalu kuliyi dhahabin menggunakan pepaes emas ofit itu tidak perak illa khotaman angin ali-ali min fiddatin saking perak faya jusu mongko wenang opo ali-ali bal saking perak bal yusanu balik dan sunataken opo ali-ali wayah rumulan haram opo nyepuh tamwi huma nyepuh ali-ali kelawan bidhahabi kelawan emas lan perak ini
kelawan emas niki. Napa niki? An yahrumu haram alahi ngatasé wong apa istimalu kuli dhahabin. Ingatasé penganggon pepaes emas au fiddatin utawa perak. Ila khotaman kecuali angin ali-ali min fiddatin saking perak. Faya jusu mongko wenang. Nek ali-ali dari perak niku ternyata di sini wenang iki boleh. Tapi ali-ali dari emas niku haram. Wa yahlumulan haram tamwihuma nyepuh ali-ali bidhabi kelawan emas. Nyepuh disepuh emas niku enggak mboten angsal. Wa ilam yahsul senajan ora hasil minhu saking tamwih nyepuh. Apa saeun siwi-siwi bil ngarti kelawan mentuake apa sih? Ngalan nari ingatase geni wakadha lan kaya mengkono-mengkono nyepuh ja'alu sa'in utawi ndadi akas wiji-wiji min dhahabin saking emas dakhila fiddatin ing dalem jerone perak alladhi kang utia kang den tutupi opo alladhi binahwi kelawan umpamane emas wayah lumulan haram ngala mukalafin kita sewong mukalaf alo imra'atan senajan wong wadon opo istimalun nganggo watazinu lan gawe pepaes biinain kelawan wadah wa insoguro lan senajan cilik opo wadah jidan kelawan banget amik halatin lan den wadah lan wadah selak pamir wadin lan nopo niki alat selak wa halalin lan selilit nopo niki ngudak selilit pama yukhroju lan barang kang dentok ake bihi kelawan ma wasahu opo reget al-udhuni wasahul udhuni reget-regete kuping min zahabin saking emas ini ki wadah emas nih, wadah emas kaitannya wadah emas utawa alat emas ini ku mboten angsal tumrape wong mukalaf baik laki-laki maupun perempuan menggunakan wadah emas, alat emas, misalnya gelas emas, cukil selilit nganggo emas, kutek ilir nganggo emas misalnya, utawa celakan nganggo alat wadah selake nganggo emas, terus potlote berlapis emas. Kan wonten sepuan emas maksudnya nggih. Napa istilah dari emas bahannya emas. Mboten sanes dengan warna emas benten nggih niki emas, memang bahannya emas. Niku mboten angsal. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono nganggo iktina uha kang tasin. Wasali suha utawi kaping telune iku ana sa iku satu hune ban ana ya sabuhu iku satu hune nyerupani arija ya ta sabuhu rijali nyerupani pira-pira wong lanang bin saya kelawan wong wadon fi ma ing dalem barang yuh tasu kang den tentu ake opo ma bihina kelawan wong wadon ngurfan ing dalem pengadatane ghaliban ing dalem kaprae milibasin nyatane saking pakaian au kalamin utawa guneman suara au harokaten utawa obah-obahe tingkah polae wangak suhu utawi sebalike
maksudnya nyerupani wong wadon kaya wong lanang iku haramun haram. Nyerupani wong wadon ing dalem hal-hal nggih, hal-hal yang dilarang niki nggih. Hal-hal yang dianggap menyerupai wong wadon sing diharamkan iku ing dalem kaprae, kebiasaane, ing dalem pengadatane, berarti kebiasaane wong wadon. Ghaliban ing dalem kaprae, umume wong wadon priwe. Min libasin nyatane saking libasin klambi aw kalamin utawa omonge utawa harokaten utawa tingkah polae wangat suhu ulan sewalike. Terus yang dilarang niku yang dianggap menyerupai, misalnya wong lanang menyerupai wong wadon, yang dianggap menyerupai yang diharamkan itu nganggo klambine, omongane, lan tingkah polae. Wong lanang nganggo daster utawa nganggo gutang niku mboten angsal, utawa ngomongnya digawe napa istilah iki kados ngomongnya wong wadon iki swarane digawe swara wadon niku mboten angsal, utawa tingkah pola mlakune utawa mlakune iki lakune utawa tingkah pola kaya wong wadon niku mboten angsal. Sekedap malih famina tasabuhi mongko iku tetep setengah saking nyerupani al-muharamikan dan haramakan khutbur rojuli utawi olehe macar sapa wong lanang ya dahu ing tangane rajul warijlahu lan sikile rajul bil hinai kelawan pacar napa ngi pacar sing apa celak napa ngi kitek kok wong lanang kitekan niku mboten angsal, kukune niku nggih diwarnani nggih kukune kuku tangan kuku sikil niku diwarnani kangge kitek niku mboten angsal tumrap wong lanang. Biweri nguzrin kelawan ora nguzur tanpa sebab, misale mumpung jendike lara tambahne nganggo kitek misale niku boleh, tapi anggar anu sehat-sehat mboten-mboten napa-napa nu ngomongi iseng utawa ben katon ayu kemayu misalnya wong lanang atau niku niku haram. Tapi ketika ada nguzur misalnya karena sakit utawa kondisi perang dalam arti ya makanya tugasnya niku memata-mata spionase niku bahasa mata-mata ben mboten napa ben mboten kewenangan musuh niku nyerupai wong wadon niku kondisi ngudur kados niku. Tapi dalam kondisi normal mboten wonten halangan napa-napa, mboten wonten alasan napa-napa kok wong lanang kitekan nguja-nguja kitekan niku mboten asal nggih. Pasti malu rajuli lan olehe nganggone wong lanang asiyaba ing pang ing klambi wal kawa fi lan piro-piro kopiah fi filati kang iku tetep fiha ing dalem kuafi khuyudul qasbi utawi kula sing pun ngaduk kok ya ora genep maksane. Pun lagi
diterusaken misalnya malam rebo nginjang malih nggih. Niku hal-hal yang dilarang nggih. Oleh Kanjeng Nabi di luar nopo dosa-dosa sing nopo nggih perbuatan-perbuatan yang dosa-dosa sing dosa-dosa besar nggih. Niki hal-hal remeh-temeh tapi juga termasuk dilarang oleh Kanjeng Nabi. Niku nganggo emas, nganggo sutra, nganggo wadah emas lan sing kaitane kali wau niku. Cekap semanten saking kula mboten-mboten pertanyaan nggih. Alhamdulillah mboten-mboten saking kula cekap semanten. Kurang lebih nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.